Timbangane turu sore-sore nderek wongon jagongan wonten dalemipun Ibu Senarwin sang wangsa sinambi midhangetaken tembang campur sari ngakal laras dene katang pengrawit saking campur sari Mondro Laras pun pangersa dene panjenenganipun Bapak Sutrisno matur sembah nuwun sarengan kalian Gil Media Channel umpama sliramu sekar melati aku kumbang idam sari umpama sliramu maragi wong manis aku kang bakal ngliwati sineksen lintang eluku semono janji prasetya hati nganti tansah kumandhel ning netra arinoso kerasa sanding Rosa jagat raya keling ana ukaralan saputra ora ilang pamabise sawase sone gak kaya wingi kok penak iki malahan wingi paling duduk merek Sony mereknya Polytron. Ya, kanca-kanca MD luar biasa matur sembah nuwun sukses selalu jenengan nggih. Alhamdulillah. Sebenarnya tak ngejek MC iki, cocok. Bu, sugeng midhangetaken koyoke remen sanget kalian campur sari nggih. Disiapne mangke anu teke. Nalika ro ing dalu atiku alam-lamun sira ayu nganti mati ora bakal lali alakai alintang sinambi midhangetaken tembang campur sari lumantar swantenipun MT Audio Patris matur sembah nuwun nggih alhamdulillah sehat selalu nggih jenengan sak luangsa lo bapak-bapak tapi derek nyanyi lo monggo umpama sliramu sekar maladi aku kumbangi damsari umpama sliramu marati wong manis aku kang bakal ngliwati
rasa rasa rasanding driya amidar rasa jagat raya eling mono ukaralan samudra ora ilang pemanis dadi ati salawase iki cocok hawane adem silir-silir arep grimis gak sida kena ngidam sehari sik alhamdulillah katuraken sugeng rawuh sedaya ning tamu undang Cak But alah sehat wis siap nih paling ya kaju kuning liyane gak gawe kali nenggo artisnya ayo artisnya siap nggih nah wis ditunggu Cak But nalika ro ing dalu atiku alam lamun sira wong ayu nganti mati ora bakal alakai alintang mlaku Anda nih cocok tak wis temenan wis